Tresnaku kelawan sampean lair kang sing batin. Mula kadang tresnanono aku kaya dene tresnani diri pribadimu dhewe ya Kakang. Meminta karepan lasari Gusti. Maruti, welo. Aku timbang dadi bojone sampean iki lho. Anu dadi pelawan kasar. Aja ngono
Pawang apane? Iki jenenge pawaan gringsak. Karepe gringsak. Gring-gringe merangsa. Liramu tak kuwala nganti kepetek. Seneng ya kowe? Seneng rasa bayar kok. Berarti sengak-sengok. Lah iya. Kandhake Kakang Kidang. Ora wedi. Kidang kulung 100 aku ora wedi. Apa meneh kok mung siji? Yo, gelem ya. Bener sampean ngene. Aku nomor 1 ning Gunung Bromo. Iki ra nomor 1. Aku ning Gunung Bromo melu karnaval nomor 1 ya. Alah, iki ra nomor 1. Lah apa? Iki koplak alias gendeng. Koplak alias gendeng. Aku koplak karo kowe, aku gendeng karo kowe. Ya. Ki ayo. Apa? Ayo. Ayo sapa? Ayo Maruti. Gila ya. Nah. Sapa maneh? Yang dulu deh. Suaramu lho Kakang ape Kakang Kidang. Gak iso apa aku ah. Kidang ulo gendinge ajeb kok. Alah, kidang ulo gede tuhu mesti kaning jalma mentok. Oke. Sama nanti. Alah. So. Rasane kok. Sampeyan ngine karo Kakang Kidang. Ayo, mau ben godhok, ben mau karo kowe. Oh, salah yang jangan karo kowe. Sapa manis kaya sira. Ngrujit marang atiku dia. Malah dadi apa sampean? Aku tetep mentolo karo. Arep ndak apa, Kakang? Aku arep apa-apa iso.
Tak tetel nyampingmu. Ora iso. Ora Wis iso. tak taleni. Mbok taleni tak buka taline. Tak tutup rapet. Mbok tutupi tak buka tutupe. Kok ungkrah-ungkrah kaya Lho ora. tikus mah. Lho ora. Mah. Wong iki nek ora diperkosa. Anak apa Kakang? Ora apa-apa lah. Kakang. Ketularan ati. Wong lara ati nganti digawa nganti mati. Kakang Saru. Sing ngono saru sapa? Aku. Rak kowe. Kulo Kakang sampean Nek kowe seneng dadi sari, Lek. Nah, Kakang. Saru. Susumu ketok. Saru. Lha ora? Ngoh. Galah. Kayak benjol. Loh. Kangen. Yo ya. Ngoh, Kakang. Ora. Ngoh. Lha ora? Mah. Kakang. Ojo, Kakang. Rubyuk. Sengok. Ngomong. Rubyuk. Kakang. Sengok. Lha ora? Mah. Lha ora? Dia turunnya aja. Aku jan ngomong. Oh, apa sing wani nulungi? Kowe nek nulungi Ayu Maruti, kowe tak perkosa siji-siji. Lagi nulungi. Krinyep. Kowe itu aku kecampek ning dalam menengan. Harusan. Kowe nek ora meneng malah kebeneran. Ben rada semangat aku. Ora meneng malah kaya tunggak di ujung-ujungi. Wis lho. Ya iki lho iso kaya mati. Kowe jajile ya le aja ngadeg. Sing ngadeg tak aku ya. Iki. Belum sunat iki. Ora urusan karek batine tok ae. Sangane ora umum. Sampai jadi. Ora. Iki nek tak garap ning kene. Perkosa. Nek tak garap ning kene roh wong akeh. Ape tak gawe ndelik ning isor wetan. Tak ketono sithik. Ora. Asam urate umat iki. Ayo, ora. Kowe moh. Kowe nek moh rekoso nek kowe gelem kepenak. Oke, ayo. Yes. Oh, tak ketono sikile tok. Sikile separo. Siap yo, Dik. Tuh, gentak gitu. Alae mohon capek-capek nopo. Aja nyalahno aku ae. Sampai tegel lawan aku, Kakang.
panggon kowe. Urip wiribet ribet lawak. Cenderung urip kuwanan lawak. Laku gandale menungso dicoba karo siku. Kowe kuat apa ora Pak? Pirang kita pisang-pisang. Gede cilik panoban menua. Wong wiling ora wis sing lakon nek sedhi papat. Sik. Kowe lak pasrahke karo sing kowe kudu bisa karo kita. Monggo wiwit kowe kabut kelamat pasrah kita. Oleh ngono nek jamu ngerti jajan iki. Marti. Ayo Marti. Yo ngene sandangan modal madel koyo ngene, Pak. Ana kedadian apa, Mas? Kowe becik nek berapa? Aja nunggu-nunggu perkara. Kowe kok kedadian iki wis dahulu kita. Ayo, Mas. Ora salah. Ora salah kedadian apa? Kenane apa? Aku namung dirawus sepati, Kakak. Rawas kok Kakang Sepati. Kata kita. Cilok pangapura, Kakak kita. Jebul tresnamu lawan aku mung toto bilang. Batenku ora dene rasa tresna lawan aku, Pak. Yo kene bisa kedadian kan koyo ngene, Pak. Kamu kita sesampean, Kakak kita. Setrawan aku yang reso bobo. Aku dipeksa, Kakak. Kowe mari. Yen to kowe tresna lair batin karo aku arep kedadian kan koyo ngene. Tresnamu mung apes aku. Nek ngono kowe ngaku sakabeh tindakan Sakarti. Oh iya, cakene omahe kono. Sampeyan iki mentolo. Sampeyan mentolo, Kakak. Padha kaya mentolo. Aku mentolo apa? Kowe yang hianat terus aku beban. Upama to kowe kepengin wong wedok, liyane ajahi Maruti akeh, Kakak. Ora ono. Aku marem karo Maruti. Jebul koyo ngono. Kakang Gusupan, Ono apa? kowe wis gawe larane ati. Kamu kok wis ndak anggap kowe sedulurku dhewe. Nanti tak gawe lara kowe ben penyakit. Jebul rasa seduluranmu mung tata gelar, batinmu ora, Kakak. Ora urusan. Lho iki papanke aku manake garis pemisah antara sampean. Ora ana dhuwur lan dhuwur, sing ana mungsuh lan musuh. Ya iku sing kanteni omonganmu sing terakhir. Ye, Sepan, apa? yen ngono padha-padha wiridan ing Gunung Bromo, aku kena terkawan kowe. Tak setara, tak sekarang kowe nyalon. Iya. Iya. Iya.
ning ngono kok perkara iki aku sing ngerti. Ki bae padha aku luput kowe milih. Kowe iki satria pang-pang. Tak pasaran kowe dok supaya jaga keselamatan biar untuk rambut nanti jalan. Ning ki bae padha kowe lewat. Kok ora tanggung jawaban iso. Wonten perkawis kados kaku, panjenengan pepataken dhumateng kula. Yo kene ora. Ingkang lepat mboten kula. Lho nek aku yo sapa? Adai Maruti. Lho, awit Adai Maruti mambu tresna kalih Kakang utus panik. Piye? Minggu lambemu. Hei, kamu lho. Ayu Maruti anakku ini dan kono sarineh kagungan. Iki ora wong wadon sasen loro. Siji saudara loro sarwane. Dawa rampung cekak loro. Lho kowe kok bodoh tenan. Wong iki kersa iki ora bisa manyalahke iki piye. Heh. Kowe iki tak upamake wit-witan, to. Sing rapok ana tetemuan Pak. Pagir iki jaga tanduran. Nek ora kowe mergo pagir ayo. Rapon iki mula tanduranmu dibadhok karo garangan. Sono aku iki kepiye? Apa wis jelek? Wis wae. Nek kita tak kabel. Wah, ora tau jae modele Sok. Aman tak iwani malah. Ora santi blok kok iki. Iwani sampean. Panggilangan mripatmu serawen tanganmu. Langap-langap untuk memungkat ibu pasir. Orang ini loh jutakmu. Digagas. Hei. Oh. Orang main itu. Manusia kaya wesel wis karo cacat. Kok cacat itu bodoh. Lembek sawang rambutku abang beranang kaya rambutnya kemamak. Oh iya. Mripatmu telan kok ganda. Tutuk ngobok kaya gua Pak Mane marah. Kupingmu jlamprang kaya lengi kombang. Gula mergo gulung dawa, nek kangkong kaya ula ngelak bagus. Nek wis kebelet kepengin bojo. Kowe esuk ning pasar Tujanan wong wedok akeh. Bakul janganan. Gimana? Ning Tujanan pasar. Teng pasar Tujanan. Iya. Bakul janganan. Iya akeh. Bakul ireng-ireng kok. Bakul kareng niku. Rapati. Ya ampun lupa ki kula tok. Lah kenapa sing salah sapa? Ayo Maruti iki salah lho. Nyalahke lihat. Nganggo ngendi salahku, Kakang? Wis to kowe iki ora iso gayang awakmu, ya to. Kowe iki salah, kowe iki luput iki wis gedhe ayo Mas. Nganggo ngendi luputku? Lho cecok tak buka luputmu. Lho iya, Kakang. Kowe disekseni bapak. Monggo. Kowe iki salah kowe luput. Luputku ngendi? Kowe wis gedhe, wanita wis dewasa. Lho kowe nek adus kok dhewean. Kowe dhewean ora apa-apa, kowe adus uga. Tak intek ketok mulus sapa wong sing ora langsang. Nang pundi? Melu aku. Nek Pak Loga tak sarbini. Mana apa? Ana putih mulus. Kali ayu Maruti. Alah, anu kalau kudu kono semok. Mulus mriko? Iya, mulus. Semok mriko? Semok kono. Sinten jenenge? Dikangkang ning kandang. Lupa kok dicacah. Iya. Apa lho? Kalian wong sapa? Ada wis golek boko sapa putih semok. Sinten? Sapi. Ora kula tanggung jawab sawutuhe. Wong wani tumindak, wani tanggung jawab. Saniki mang resmeke, mang daoke, mang ningkahke kula purun-purun mawon. Monggo kula tumindak tanggung jawab. Agus kowe meragake tanggung jawab. Lho enggak. Kabeh kedadian. Kula wong lanang wani tumindak wani tanggung jawab. Bener. Ora ono keramuan ya tak ramu. Lah nggih. Aku kudu ngaji kowe. Kowe piro dadi seksi? Ora kejadian iki sing dibilang mimiti ora ya siku bos. Wiwit dhewe iki Ayu Maruti tak dodokne karo kudu semana. Malah dodoprok. Jenengan boten
Tulung. Tanggung jawab kene Ora usah dipikir aja digagas. Saiki Maruti wis dadi tanggung jawab. Ya. Mergo wis dijodhokno karo aku. Mula tak jaluk kowe kudu sing sabar. Jembar dadamu kaya segara. Gulumu kaya bengawan. Sikilmu kaya kali. Ya, sing sabar. Mergo Maruti wis dadi jodohku. Kowe ben ora susah, kowe ben ora sedih. Kowe tak dongak-dongakno. Muga-muga kowe entuk wong wedok sing luwemu awake ireng rupane welik. Ya. Cocok kanggo kowe. Ora usah nangis ah. Nangis mudah ilang bagusmu. Guyu to, guyu to. Guyu ah karo kancane dhewe. Upama kowe dadi iki rasamu piye? Hah? Ngibur. Ora ngibur kowe. Rasane mboten susah kok to. Lah majar. Menawi to ati ayu mari kita jodhokake kali kakangku sumpah. Iki wis dadi pepunten. Rasa nangis sama nangis. Boten wonten ginanipun menawi to kula mapan wonten ing Gunung Bromo. Nek lunga tak ngomong, ora disangka. Aku sing butuh Aku sing butuh kowe. Nanging raosipun atiku kok. Pramila kula nyuwun pamit. Kula kepen ninggalaken ing Gunung Bromo. Nek kowe Lunga tak ngomong, ora ngomong ae. anu aku dosen karo Pak Maruti, wis cecak karo kowe ngical bojoku. Tangane. Apa? Ayo Maruti pokok ya. Apa? Kaget apa? Apa? Bibine. Alah diambungi bapak. Aku ra iso urip tanpa sampeyan. Semua diambungi bapak. Sing sawiji ana ing tengah sawah. Maruti. Yen jodohne mesti bakal ketemu Maruti. Kurang ajar. Dalan bojone wong. Asem maneh. Ame minggat wong ngerangkul calone bojone wong. Wis ora dijodohno karo aku. Ame cekel-cekel ae kok iso padahal tak sikat bledos ya. Tadi akhir balik. Lah tok diasem memang. Yo mlaku yo. Lali ngeprak guyu ae. So Jelalatan. saya maunya apa malah bendol. Kok nyati wis tani bendol. Ngomong apa kowe? Wibowo. Duh, Dados terus. Hah? Itu Duh ketane silat. Ngono. Dicekel karo AA ayo Wigati. Aa sapa? AA kudu sepane. karo Sampeyan kulino candhek-candhek rawet sak cekele Kakang. Kok mawi ngaten kepeksu pun cedhek iki Kakang. Yo bejamu kuwi. Kok ngaten kok? Kowe ndek bojo rada edan.
sayang. Kakak. Iya. Sampeyan seneng dijodohke kelawan aku. Aku banget senenge Ayu Marti. Pancen sing tak kenco-kencoki aku iso urip karo kowe. Nak weruh bocah wadon sing luwih ayu tinimbang aku. Oh, aja kuwatir. Luwih enom. Aja kuwatir, aja miris. Aja meneh kok rupa ayu-ayu ngene. Aku pokoknya awak. Ngelirik ora butuh aku tenan. Tenan. Sumpah. Sumpah kakak. Sumpah, Dik. Diseseni danyang kene. Disekseni danyang kene, Dik. Etok-etok bae danyang. Hei. Lah kok etok-etok. Danyange mandi kowe. Kareng bokong. Yo ki buktine tresnan. Bisa bilang kalau damai. Apa maksudnya? Terus ora sama. Kok iso? Bejo lho nek. Bejane. Bejo ketabrak anak wedok. Lah terus. Nek ditabrak kok sama megaku. Tapi aku tenan. Bosok. Malu calon mantune kok ngono sampe. Lah kok sing ndobrak. Kula beli ngeten iki sing salah mboten Ayu Marti. Sapa kan kita mulu. Kita mulu nggih mboten. Lah nek kita mulu ya kowe. Kok mboten lah malah kula sampe. Ya kowe ya kowe. Ayu Marti nganti joroke kula mergo ana sing luput ana sing salah. Pengen roh. Pengen roh sing salah. Ayu Marti mentolo kae kula. Sing salah sampean dhewe. Sing sakit pundi? Kula pijeti sewengi ta. Karo calon mantu. Sampeyan sakit. Iki tetep sampe tera. Ora. Kowe wedok ndi sing seneng pangkat koyo kowe iki, Ora lorok. Mujo murka. Iki pancen ciri wancil wae ginawa mati ngeten iki. Ya nek kowe patramu koyo ngono aku mati lah kestu. Ki mau digathoke mau dijuduke Maruti nggih lunga wonten kok. Kudu sabar. Lho, sabar. Wong wedok kuwi arep pokok pati-pati terus lalu. Nek ora wani blok. Beda nek wong lanang. Ada wong lanang. Anggere kowe ketemu ya tembung bloko. Ngoten. Tok. Wong wedok niku wani isin Ora wani. Oh, ngoten. Lah terus carane piye? Kaya ana pertemuan kuwi teng Tresno dalan sok. Oh, nggih. Kula dijaki kula lan malah kabupaten. Ngoten. Pokoknya kok tembung sesuk ora ana jawab ditani seminggu. Nek seminggu meneng mawon. Jadi sasi, Kesane mender. limang sasi, 5 sasi ora semau tahun. suwen iki. Langsung biar Sokot. Jodoh ini kok saged. ora gara kudu. Tresno iki suci, pancatane adil lan suci. Adil lan dosa, supire dhuwur kentung ing ati. Oh, ngoten. Ya. Nek yen ngono jodohmu bakal Omah-omah. Nggih ngaten. ora. Kula tak nyedhaki Ayu Maruti, tak nrimo atine, kula tak mbah